Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyad liruda illa ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratin al-Qudub Syamil Maqam al-Ghawthil Azam Sultan al-Awliya Syekh Lisan Ali Syadi. Wa ila hadratin Mursyidina Murabbir Rahina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi Da'adina Syekh. Khususan al-Qudub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratin masyayikhina wa masyayikhina Ustazina wa alimina walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid al-Hasaniyah. وإلى حضرة شيخ الكتاب تنبيل الغافلين الشيخ عبد الليث ناصر بن أحمد السمعقان أصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا من بركته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا دنا منه استقبالت فإذا دنا monggo endan malikane wis parek sapa kullu wahid minu saking qasr istaqbalat monggo ngadepi hu ing kullu wahid apa sapa al-wasaifu pira-pira pelayan sing padha berbaris kalau hawe kaya mutiara al-mansuri kang den sepiar ma'ahunna iku tetep ing dalem semertane wasaif aniyatun utai pira-pira wadah min fiddatin sangka perak wa punan pira-pira guci min dhahabin sangka emas wa yusallimna monggo uluk salam sapa wasaif alaihi ing atase kul wahid fayaruddu monggo jawab sapa kul wahid alaihi ing atase wasaif assalamu ing salam fayuriti monggo ngarepake so kul wahid an-nuzula ing leren to manggon fiha ing dalam pira-pira panggonan iku mau sing disediakno mau maksudnya fa yaqulu nulli dawuh sapa hafadzatu malaikat hafadzai kul wahid sir mlaku sira fa inna laka ranastune sira fa inna laka ranastune iku tak kedue sira ma apa perkara wa kang utahe ma iku afdalul wa utama min hadatin bang iki wa idza sara monggo intan malikane wis mlaku sapa kul wahid rufi'a monggo den durake lahu kedue kul wahid apa kasrun panggung min yakutatin sangka yakut hamra akang abang yura den ketok apa batinuhu yura ketok apa batinuhu jerone kasar min zahiri sangka jabane kasar min sofaihi sangka arahe benang kasar wa idza jana mongko indan malikane wis parek sapa kul wahid istaqbalat mau ngadepi hu ing kul wahid apa wasaifu pira-pira pelayan kamastaqbalna hale kaya ngadepi sapa wasaif ing kul wahid fil qasri indam panggung loro fil qasra ini indam panggung loro al awalaini kang awal karone yusallimna hale padha uluk salam sapa wasaif alaihi ngatasi kul wahid fayaruddu nulin jawab sapa kul wahid alaihi ing ngatasi wasaif assalamu ing salam wa idza dakhalat monggo indan malikane mlebu sapa kul wahid ing kasar maksudnya istaqbal mau ngadepi ing kul wahid apa hawra pira-pira bidadari minal ini kang tetep setengah sanging pira-pira bidadari alaiha iku tetep ing atase haura mau sabuna utai 70 apane hulatan
pepaese. Latus bihu orang ngemperi apa al-hullatu pepaes siji al-hullatal ukhra ing pepaes kang liya. Laisa kang ora ana alia iku ing atase aura apa mafsilun eh ros-rosan illa wa alaihi. Coba hale iku ing dalem iku ing atase mafsil hullatun utawi pepaes. Yujadu kang den temu apa rihuha gondone hullah min masirati mi'ati amin. Sangka lakon 100 tahun. Wa idza nazara maka indan malikane ningali. Sapa kul wahid ila wajhiha maring raine haura. Abu suara mangka weruh sapa kul wahid dakhila wajhi ing jero raine dakhila wajhi ing jero raine kul wahid fi indam raine haura. Min safai wajhiha sanging arahe bersihe raine haura mau. Wa idza nazara mangka indan malikane wis ningali sapa kul wahid ila sadri maring dedene haura absara mangka weruh sapa kul wahid kabidaha ing atine haura min riqati tiyabiha sanging arahe lemire pira-pira klambine haura nggih tipise klambine haura wa yusbiru lan weruh sapa kul wahid makhasabiha ing sumsume kentole haura minrek qadi azmiha saking arahe tipise balunge haura wajil dihalan kulit haura wa ya hale utai haura iku fi baiti farsakhin tetep ing dalem omah sak fars sak pos maksudnya fi farsakhin ing dalem pos liya wasama kutu wasama kuhu aituluhu utawi dur omahe haura utawi dhuwure omah mau utawa farsakh mau iku mitul dalika sepadane mongkon-mongkon sak pos ali iku tetep ing atase sak farsakh mau arba'atu alafin utawi 4.000 arba'atu alafi misra utawi 4.000 lawang mindapin sangka emas fi kang iku tetep ing dalem bait bisatun utawi gelaran mindapin sangka emas mukallalin kang den tretes bilulu iklawan mutiara qad tabaqna kang temen ngebeki apa bisa albaita ing omah wa fihi lan iku tetep ing dalem bait mau sarirun utawi pira-pira ranjang alaihi kang iku tetep ing atase sarir minal furushi utawi pira-pira tlemek bimanzilati sab'ina kelawan panggonane wong 70 kelawan manggone panggonan 70 apane urifatan panggung min urafi dunya sangka pira-pira panggung dunya ida jala sama kok indan malikan wis lungguh sapa kul wahid wastahalan kepengin sapa kul wahid atsamrata ing wawan mesti buah syarat mangko mlaku ali ing atase kul wahid apa atsamratu wawan ataya kula sehingga mangan sapa kul wahid minas samrah ayadzaba utawa nggawa lunga bi kelawan kul wahid apa sarihu ranjame kul wahid ataya kula sehingga mangan sapa kul wahid minas samrah wa utawi iki al-mazkurah sing disebut kabeh iku mau kulluhu yaskabehane iku thawabul muttaqina iku ganjarane utawa balesan kanggo wong-wong sing padha takwa kabeh
alladzina rupana akeh yattaquna kang padha takwa sapa alladzina padha wedi sapa alladzina syarbal khamri ing ngombe arak wal fawahisha lan pira-pira lakon Allah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.